Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamu pegel marat, Mas. Kandani ojo mencap-mencap keteliti Bidang gawe no kopi dasku ngelungket wingi tulung mari Wenti kokon buyen kang dilakoni Ojo tambah kok tinggal nonton TV Mas boyo kowe ngerti duit sing andi digawe tuku kopi belanjane rambel caci bumbu dapur kabeh entek kari trasi aku isin bendino ditagi sok kapan mas utangmu kok sauri apila di kerja nganti bengi nanging koyone yo ora mesti aku wangi mipir tekan bali nanging koyone yo ora mesti belanjane mari mbok ngomong kok Elsi sakjane aku yo ora kuat sakjane aku wis bakal marat kepengin duit sedang mengkilat duit 1 miliar lan omah tingkat Sajare aku yo ora kuat Sajare aku yo emoh marah Oleh rojamu kok kemarah Opo ngerti besok jati konglomerat Wasik Ojo mencap-mencap getone ati Bidang gawe no kopi Jasku ngelungket wingi turun mari Yen dikongkong mbok yo ganti lakoni Ojo tambah mbok tinggal nonton TV Mas boyo kowe ngerti duit sing andi digawe tuku kopi belanjane rambel caci bumbu dapur kabeh entek kari trasi aku isin bendino ditagi sok kapan mas utangmu kok sauri aja terus ngilang nek utang yo Ate wangi kerja
mah marah